penjenengan irit kathah perprojet wonten ing Mataram. Rawuh wonten ing Kabupaten Pati. Lajeng kuwi gadosipun. Semboye. Pun ninggalake ing Mataram nampa dawuh Kanjeng Panembahan Senopati Danang Sutawijaya. Sing supaya aku tegak ing Kabupaten Pati kinemu Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kesuma. Nuwun sewu. Gusti Mengko Wira. Semboye. Panjenengan ngendika yen tanpa dawuh Kanjeng Panembahan Senopati kepanggih Kanjeng Papat. Lajeng napa kuwi gadosipun? Mesti temanggung Semboye rak yongel Pati lah bawah perintah ing Mataram. Among kali jenenge ke bawah perintah iki setahun sepisan asok kulo wektu. Nek jenenge ora asok kulo wektu lah cetha nek Bupati Wasis Jaya Kesuma iki luput. Kamangka nek jenenge luput iki urung entuk pidana Kanjeng Panembahan Senopati Danang Sutawijaya. Gusti Mengko Wira. Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kesuma. Panjenengan kesesuaian wonten ing Kasultanan. Nek panjenengan kepen-kepen kaliyan Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kesuma, boten kula parangaken jalan menapa kula ginampi dawuh Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kesuma. Sok sinten kemawon ingkang badhe kepanggih Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kesuma boten mawas sirasa panjenengan keputusan saking Kasultanan Mataram boten kula parangaken kepanggih Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kesuma. Semboye. Nek aku bacot yen kowe iki arep apa Semboye? Panjenengan kebakti bacot meksa minggat wonten ing Kabupaten Pati. Kula menapa dados pepalem. Kowe malah kaputung rawe bakal tak rantas Semboye. Sawangan prajurit Mataram. Ora Wis acik lah. ora miris nek jentuk proyek saka Mataram wis padha pacak-pacak. Uga proyek ing Kabupaten Pati wis siap saka. Prajurit Mataram. Ayo.
Aja wedi. Tanda. Piye? Ayo masuk. Ayo. Macem-macem. Ayo. Balik aku kowe. Ayo. Ayo.
Salah ora. Potongane semua mangan. Lho, ki mau Naruto lha iki sapa? Iki sing jenenge Upin Ipin. Ayo maju. Perkara ngene sesuk oleh beras 2 kilo. Iya, tuh.
sesuatu pantai sapi orang butuh tantangan musuh ning paman kene atu kawijaya wis sombang apa sing dadi kawujudan malah aku sumikir sama paman iya yen bisa ayo katonke kantar tak wujudan paman Lelepo pakanaku iwak mentah tak pangan ning edan omah hei prajurit Mataram sepiro kekuatanmu nek panjene wong Mataram ijih duwe aji lebur segede kilo prajurit pati kawujudanku iso makleh rupa hei
semangate ya ngene ya men ya. Iya no. Kowe ku ya ngono kok. Wong kowe arep delok ketoprak ning desa Bulu. Ora kondo-kondo karo kancane iki. Ninggal wong. Ya ora ngono reno. Kowe kudune ya wis ngerti, kudune tanggap sasmita. Iki bengi iki ning desa Tempuran iki ana ketoprak lho. Mulane kowe aku iki wis ora sempat ngandani kowe iki amarga iki nang omahe kancane dhewe. Ya kudune ya semangat. Raketang bengi iki awake dhewe iki sanggane rodok sayah. Nek kudune ya semangat ning gone kancane dhewe. Kowe ora ngerti piye iki? Nek ketoprake Pak Pandi iki bengi iki pentas ning gone desa Tempuran dhewe. Ya kudune semangat. Iya, perasaan tak kesuwen no. Ayo padha ndelok tamane ketoprak mustika budaya. Ayo men.
kok. Ora usah metu. Ning jero ae pogat di aku. Sing ngundang kowe apa ngene? Ngene, Saya kok kowe driwis. kowe tak kadani. Kok. Aja metu. Wis ya. Aku metu yo. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, kuat cute ra doyan aku. Ora tau adus. Kuat cut takokne nah. Lho ya metu nah. Bapak, Kulane salah nulane. Pisan iki anggere metu aku mulah. Tak tinggal. Omam di omam kebangane. Meneng ae. Lah kenapa tidak dilemi? bapak. Bayarku tekor. Gentenan. Ora sametu. Ora doyan aku iki. Kuat cute ngene. Takokne nah. Metu nah. Aku jebul salah nek. Ora. Lah kenapa? Wis tak salahno ulo iki ra kowe. Lah salah nulane. Yo, Kene wis berusaha mati-matian. sama. Sangarepe. Hei, Ana takon kanune tak kok kowe. didelok sih. Kowe kuwe. Ya aku delok. Waduh. Godine. Ngomongi ra ndek mang. Pas delok kok nak kerai sen kowe. Adek lek miring. Goblok. Kowe nek kono ae lho. Nek kok melu aku nek. Kowe nek kene ae. Lho. Nek bae. Kowe melu. Di bae. Di kalu. Kowe meneng ae. Yo meneng ae. Digulai kapan digulai. Hei, lo tak goblok. Nanti go. Goblok lo. Iki lo makan iki lo. Go. Sabar. Wis sabar kok ora. Kowe tak gagel. Sabar. Sabar. Kowe tak Lah gagel. iku iki tak gojekan kok. Suwene. Sabar. Tak gagel. Aku tak pateni lho kowe. Tak gagel. Iso iki lek aku kok boleh ngomongan. Angel meneh. Kene. Nganti kiamat lho gak kira gondak iki. Lagi niyo. Italik lho. Sentane ora aku kok. Lah sapa? Kulone. Oh, Mbak Judut. Hei. Apa aku wis sasaran nek. Aneh nang kegedean iku iki. Mosok awake kuwat kene mbok pelah. Ora doyan, Bu. Alah nek aku ning apa lho ya aku. Yo. Ora tahu atus pot. Kok. Panel meneh. Nagage. Ana apa? Apa kok saplok? Nek apa aku? Ah, semane. Siram. Kiraku malah Angel. Iki bukan mlebu lho angel. Lho, iki jenenge sapa iki? Jono nek. Oh, alah nek peno. Kacangku iki ya. Wes dadi ulo. Ganti kowe. Wah. Ganti kowe. Wah, kowe dilebokno ya angel. Wes dadi ulo gantian.
Aku iki peteng-peteng lebokno angel Yunan kok. Apa? Hah? Lebokno do pelaku asam kau ora. Dagak kene tiko. Dage. Kowe ora tau lolonan. Wes aku mlebu dadi ulo. Dage. Dasem wale. Neng, Hi, nanti ngiler aku lho. wale iki mang buntute. Dasem kok ngarep. Lah, Pak wis ngomong, aku ora iso lolonan. Dasem kok ngarep dasem. Dasku kok ngarep. Jo. Gua nek pating iki tidak kowe iki. Tak dage dasem kok ngarep. Eh!